Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kula lan rencang-rencang badhe nampilake sandiwara sing judule Murid sing kena sanksi Kula dados narator, kula dados murid. Kula dados murid. Kula dados guru. Kula dados murid sing orang ngerjakeke PR. Siti Langriski Mekmu Entelas.

Biar aku nak mengkau kena teguran Gue Jadi sing tak wadah Soalnya aku yes. dari kelas Cukup enjoy buat Pak, butuh nek kuwi PR garap. Saiki kowe sanksi yaiku nyapu kelas iki. langsung nglakokake apa senti diperintahke Bu Guru. Bu Kulo nyuan ngapun ten nawar ke boten gara PR Lan Kulo boten bayani male Iya, saya mau di bayani ya Gek bu ya. Siti Lan Rizky langsung nyata yang tipe Kok, oh, sejati gampang yang kue gilang senau Aku iso ngawarain kue orang iso iyo poko dekwe mungke di ake uke nwekwe si rupi iyo sepulah ni tasa aya poko di jilin sepulah sepulah ni uke jula nila